Bang tambah. Piro? Ndak ada laut. Laut arep bandar itu. Wis. Itu ACP. Di Jepun neng golek murni, Mbak. Mbak, murni. Itulah. Ya, ya kan? Ya. Olulas. Olulas, Mbak. Olulas. Olulas karo iki 28. Yo pan. Mati, Mbak. Modir, Mas. Wes aku 23. Bandar 5. Duh penghinaan. Bandar mati. Ini bandar itu. Aku yang mau 22 nih, 23 nih. Bandar mati. Ini mati, Mbak, ya. 26 aja lah. Penghinaan. Jamput. Piro bandar? 10 29. Piro atimu? 29 kurang 1 berarti 28. Punya aku 8 piro 25 kira. 25 26 bayar. Iya bayar. Piro apa? 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 17. Jelas, yo sekitar 700. Sampun kono kanca arek ben main neh. Itulah yo. Yo. Jelas. Kecil iki standar ya. Yo. Potong lah. Potongan. Wis. Mundur. Aku sak ngono aku ya iso. Apa wae wedi. Iya. Bandar cilik kok saiki yo. Urip-urip cilik. Bandar mati nek ora. Murni, sanggong. Bong sanggong. Yo, manis. Nah, iya. Nah, iya. Super. Kertu koyo ngene iki ya. Piro kartu bandere? Sanggo mong rek bandere piro kartune? Lanjut. Kertu piro? 5. 5 meneh. 5 meneh. Mate, modal. Nek 5 kuwi modal nek somba. Mati meneh, Mbak? Mati entuk iki. Rong ligur tak wis nek. Bandar mati. Amet, Mbak. Wis. Piro? 27. Amu. Rong ligur 22 penghinaan. Kene po pasangane piro? Tak ngeri ngitung kok. Piro, Bandar? Bayaran. Ya, sampe trek ke bandara. Tabrak, tabrak, tronton, penggin. Ngece. Sopo ngetik, Mas? Kabelan. Oh, ya, sopo ngetik tangane kok. Pake odol ngono iki. Tangan bungo cok. Oh, waduh 30 amit ya kang. Iya kenalan motak lanjut ambil doang satu papat motak motor gue kalau lima udah terus ya kalau ikut cuma ke London bu digoreng rek murni mbak murung ah perlu sih perlu renung kan
Iki papat wis angine. Hah? Papat. Iki ngono iki loro. Antuk to ahe. Wah, goreng ya. Goreng. Ah yo. Wis ya. Yo, wis. Wis wis lahir ngono. Iki 200 iki ya. Lali aku. Sah, murni. 10 ya kan. Bae murni bae. 27. Wedek. Bae murni. Wes terlalu kurang. Bater mati. Es. 28. Itu pasanganmu, Mbak. Si. Iya. Loro. Telu. Telu. 30. Songo setengah. Selawe bentar. Iku 1 juta. 1000. Ya. Selawe bentar. Songo setengah. Songo setengah. Ya. Songo setengah berarti kali 3 21. Ya. Songo setengah iki sembah. Loro loro iki padherek coba pada bantrek wah kali telu matur suwun telu ora nalik rek yo opo iki wani terus iki bantrek pun telu kokot. Kak titik iki. Wis lanjut. Modar bentar. Lanjut. Tipe aja tak pernah mateni arek-arek kok. Cilik ki. Sanggong le. Sanggong le. Kartu telu panda. Bentar kartu telu. Wani ora. Kartu telu gak murni kalah. Masyaallah koyo ngene ora murni iki. Gak murni kalah yo. Kartu telu panda. Selawe berarti bandar iki. Itu nak. Ning gak 30. Gak murni KO. Mau gak mau urip bandar iki. Yo urip bandar kartu telu. Selawi paling dulu. Bandar gong. Mati Pak Belangkon. Hah, mati Pak. Bongko. Bongko tuh. Ayo, anak Pak. Murni menang. Mati terus ya. Murni menang. Aku pasanganmu oke. Mati nih bandar. Murni menang. Gak murni mati rek. Ceng mati. Mati. Nah, kali tek tuh ya kan. Masker. Masker iki. Cuma kene to koyo ngene. Wani adu karo bandar. 29. Ya kalah. Wong murni maru menang. Murni baru menang. Iya. Jadi sanggup. Aku gak iso mbuka, aku kan dhewe iki. Piye, Mbak? 29 keneng itu. Ha, kan. Ya kan 30 kan. Aku ngomong 30. Mau ora dipotong. Dipotong. Murni yang tak warai murni. Ya, bandar. Yo. Wo modal anyar. Modal anyar iki menawa ke dompet. Baje engkot modal anyar iki. Wis sih. Lanjut. Dong, kok bandar. Duh. Menarik bandar. Yo, apa ceritane? Mbah. Wis waduh. Wah, mati bandar. Saiki urip. Wis piro bandar
itu piro? 5 murni mbak? Murni itu no mbak? Ini kebetar bandara mbak? Murni cek 5 berguni modar pitu lah modar luji cici yang ngomong modaran maklum pitu deh karena disulap weh telikor mula weh telikor modar mat mati bandar itu ini lah kalau gak buka ini baru 30 lebih cici ya penghina ngece bandar itu gile baru gede apa ini terus baru gede mati jancok ini 10 aduh baru ketemu Nematus ya pemasang kan pinter ngitung ya. Kena kali bandar ya kurang ajar bandar ya cancur kurang ajar tuh ciri khas bandar yang ciri khas bandar mana kon naik kon ngitung aja belum ngitung kurang ajar bandar Pom ayo nak telepon borongane kulit bangunane ayo nak dah baru mati bandar enggak mesti percaya kan bandar mati kan mati bandar itu lanjut kumpet bandar saya wangi kurang enggak usah wangi mati bandar pironya bandar apa? Wis apa aja dibuka sih? Kan ngono lawan bandar lawan kon lanjut lawan bandar lanjut tuh patut nih kerja muka yang tuh kerja patut nih kerja muka itu ini baru Jadi piro? 2 juta 2,8.